Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Para rawuh, para lenggah, monggo kita tansah munjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang terus paring rahmat, paring hidayah dumateng kita sehingga kita wonten ing ingkang menika tasih sareng-sareng berusaha menjaga lan meningkatkan iman kita kelawan lenggah wonten ing majelis ilmi. Mugi-mugi anggen kita lenggah wonten majelis ilmi jalari kita sedaya saya dangu saya sampurna iman kita, saya sampurna takwa kita, mugi-mugi kita diparing istiqamah lan akhiripun mugi-mugi kita sedaya pinaringan husnul khatimah. Para rawuh inggih kalau kula lati kuatos jalaran pas subuh menika Jawah bar subuh tasih Jawah hingga pengajiane piye ngoten nanging alhamdulillah sak sampunipun subuh inggih lajeng jawahipun gandel. Para rawuh, kelomben sampun kita bahas dumugi at-takhalluq, berakhlak dengan akhlak Allah al-mutakabbir, berakhlak dengan akhlak Allah al-mutakabbir. Masya Allah. Maksudipun pripun? Dados bukan berarti kita bertakabur, nanging kita menika kedah wonten mriki antatakabbara ala kulli mutakabbir, supaya engkau bertakabur kepada siapa saja yang mutakabbir. Sedaya ingkang mutakabir harus kita lawan dengan takabur yang lain. Sinten sing takabur? Ingkang takabur menika sing paling cedhak dhewe dumateng kita inggih punika nafsu kita piyambak. Hawa nafsu kita piyambak menika harus kita takaburi, harus kita hinakan, harus kita rendahkan, tidak boleh kita manjakan, tidak boleh kita tundui, tidak boleh kita taati hawa nafsu. Nafsu menika wonten nafsu wonten tiga naminipun nafsu bahimiyah utawi hayawaniyah,
nafsu hewani. Sing setunggalipun nafsu syaitani, nafsu setan. Ingkang nomor 3 nafsu ananiyah. Nah, menika kedah kita takaburi sedaya. Tidak boleh kita taati setaat-taatnya. Harus kita lawan. Inggih menapa menika nafsu-nafsu kalau wau ingkang mengarah kepada keburukan namanya al-hawa. Hawa. Maka hawa nafsu. Nafsu mengikuti hawanya. Menika elek. Nah, para rawuh, kita harus menampakkan perlawanan. Kita harus menampakkan perlawanan dumateng hawa nafsu kita piyambak menika. Menawi ingkang sifatipun hayawaniyah menika dikendalikan. Jalaran hayawaniyah, nafsu hayawaniyah kalau pancen dibutuhkan dalam kehidupan kita, nanging harus terkendali. Inggih punika kebutuhan makan minum, dorongan makan minum, dan dorongan untuk mempunyai keturunan menika. Dorongan perut dan dorongan bawah perut menika harus dikendalikan. Kita harus bertakabur, tidak boleh menapa menika memperturutkan keinginan nafsu hayawaniyah menika semuanya. Inggih. Nyuwun ngapunten, pada saat orang menika ada dorongan hawa nafsu, nafsu hayawaniyah menika yang terus wis dipol-polke, nggih. Akhirnya merusak diri sendiri. Kadang-kadang nggih makanan, minuman sing haram nggih dimakan, harus dilawan. Wonten tiang-tiang ingkang betul-betul merusak diri menika nggih. Minum khamr menika kan merusak diri. Dia tidak mau bertakabur terhadap dorongan nafsunya. Nggih malah sudah tunduk kepada nafsu hayawaniyah menika nggih dengan seluruh ketundukan. Pada saat mereka berada di komunitas mabuk-mabukan pun sama sekali tidak tampak tunduknya kepada Allah, malah kaya ngece. Nafsu hayawaniyah sanesipun inggih punika nggih menapa menika nafsu bawah perut. Nafsu bawah perut menika nggih menawi tiyang menika tidak mengendalikan menika nggih wonten pundi-pundi sing dipikir nggih namung menika. Pembicaraan hanya berkisar kepada lawan jenis. Sampun, dan kemana-mana sing digoleki nggih bersenang-senang. Itu namanya tidak kita lawan dengan takabur. Kita harus bertakabur terhadap hawa nafsu kita sendiri. Hayawaniyah ingkang setunggalipun malih nggih punika hayawaniyah ingkang sifatipun sabu'iyah. Sabu'iyah menika hewan menapa hewan buas. Manusia itu punya kebuasan terhadap yang lain, menginjak yang lain, mengambil hak orang lain menika buas. Sifat buas menika kita arahkan kepada binatang ternak, nafsu hayawaniyah ingkang sifatipun binatang ternak.
buasnya kita arahkan kepada nafsu kita sendiri. Dorongan perut dan dorongan bawah perut kita injak. Nafsu setunggal malih nafsu syaitoniyah. Menapa? Keinginan untuk setan menika sing paling menonjol iri dengki dumateng tiyang sanes. Terus menawi wonten sifat iri dengki menika ndang cepet kita lawan. Oh, iki ora bener iki. Nah, kita takabur terhadap diri kita sendiri. Ugi nafsu ananiyah menika selalu ingin mengangkat diri di hadapan manusia, selalu ingin mendapatkan kedudukan di hadapan manusia dengan menunjukkan prestasi-prestasinya, dengan menunjukkan amalan-amalannya, utawi menunjukkan kekayaannya, menunjukkan ingin terlihat bahwa dirinya memang punya kedudukan. Ora apa niki sing syaitoniyah dan ananiyah menika bukan hanya dikendalikan tapi diusir dari dalam jiwa kita. Kita harus bertakabur. Nah, terhadap manusia boleh apa tidak boleh? Menungso sing menyatakan diri ketok takabure secara nyata menyatakan perlawanannya kepada Allah. Kita harus takabur. Akhirat wiraheneng, nah niki harus kita lawan. Harus kita lawan. Orang tidak percaya kepada Allah. Ora tahu ketemu karo Gusti Allah, nyekseni tidak ada Tuhan selain Allah. Wah, menika ndak boleh. Wah, menika takabur nih. Ini takabur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita itu menyaksikan Allah dengan mata hati kita. Kita ini menyaksikan Allah dengan mata hati kita. Dan dengan ilmu kita menyaksikan Allah. Karena kita semuanya ini dulu tidak ada, sekarang jadi ada. Sopo sing ngenengke kalau bukan yang menciptakan kita, inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Kita harus menunjukkan perlawanan secara nyata dumateng orang-orang yang bertakabur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh kita tunduk kepada mereka, tidak boleh kita bermanis-manis dengan mereka, harus bertakabur. Kalau ben sampun kula aturaken salah satu contoh takaburipun seorang ulama yang kepada raja inggih ingkang mengatakan, raja bertanya, "Siapa engkau? Apakah kamu tidak tahu siapa saya? Kenapa kamu tetap lewat di jalan ini?" Panjenenganipun jawab, "Aku ngerti kowe WC melaku." Menika kan nggih, akhirnya raja menika dadi sadar, oh iya aku ya gur WC melaku, ora kena ngetokke takabur kaya ngene. Nah, para rawuh, saklajengipun wat tahaqquk bihi, dan wonten keterangan wonten ngandhap menika wa khairu ilajil mutakabbir, dan sebaik-baik obat bagi orang yang takabur menika an yashhada fi nafsihi anna aslahu nutfatun qadarah. Sebaik-baik obat takabur menika napa? Supaya menyaksikan di dalam dirinya bahwa asalnya adalah nutfah, setetes air, nutfah ingkang inggih air mani yang kotor. Wa annahu jaro min majral bauli marrataini. Terus supaya dia sadar bahwa menungso menika wis tahu ngliwati panggonan
liwate toyan. Nyuwun ngapunten. Inggih, menika ngantos ping pindho. Menungso liwat sangka panggonan toyan menika ping pindho. Pertama saking bapakipun, nomor loro medal saking padaran ibunipun menika liwat jalannya nyuwun ngapunten air kencing 2 kali. Menika supados menyadari aku iki sapa? Aku iki apa? Dititahke sangka apa mimmain mahin, air yang hina. Umpamane menika menempel di baju seseorang menika kudu diresiki. Nutfah menika mboten najis. Nutfah menika tidak najis. Ingkang najis menika madhi. Madhi menika menapa? Cairan yang keluar sebelum nutfah menika madhi. Madhi menika tidak menika mboten kental. Ingkang madhi menika cair, agak cair. Menika keluar mendahului nutfah. Kadang-kadang tiyang menika mboten dalam keadaan badhe mengeluarkan nutfah, nanging kadang-kadang madhi menika medal piyambak menika nggih sok wonten nggih. Nah menawi madhi menika najis, nanging nutfah menika tidak najis. Nanging menawi nutfah medal mesti madhi medal. Terus najisipun menika jalaran madhinipun. Nah, para rawuh menungso menika medal saking pun nate ngliwati 2 jalan kencing. Wa annahu yahmilul jifah fi batnihi. Di dalam dia itu membawa batang di dalam nggih perutnya. Nggih batang menapa kemawon ngantos ambune mboten karu-karuan. Nggih batang pitik teng jero weteng, batang wedhus teng jero weteng, nggih batang cacing barang kadang-kadang nggih teng jero weteng. Nika menawi menyadari itu, masya Allah. Wa nihayatu yarqudu fit turab. Dan nanti akhirnya menungso menika kabeh padha raja rakyat sapa wae mengke akhire turu teng jero lemah, teng ngisor lemah. Ingkang lemah menika dipidak-pidak menungso. Senajan mboten dipidak langsung dhuwure, nanging inggih tetap tidur di tanah. Wa tarta'u fihi didan, dan nanti akan menjadi tarta' menika akan makan di dalamnya menika, di dalam tempat tidurnya tadi adidan menapa menika cacing-cacing tanah. Didan jamak sanging dudah, dudanun dudatani didanun. Masya Allah. Wa ta'kuluhul ard, ugi badhe dipun tedhi dimakan dening lemah. Wa yata fassah yaumal ard wa yanfadhihu yaumal ard, lan mangke badhe diketingalaken kabeh yang ada pada dirinya pada hari dihadapkan kepada Allah. Sedaya badhe dipun tingalaken kejawi ingkang saestu tobat. Menungso menika menawi dipun ketingalaken kabeh apa yang ada pada dirinya menika, masya Allah, mbak menawi suami ya ora percaya karo garwane, sing kakung ya istri ya tidak percaya kepada suami, nggih menawi kabeh eleke menungso menika ketok menika wis elek kabeh. Kejawi ingkang saestu tobat mangke tidak ditampakkan. Tiang ingkang gadai sifat takabur menika mangke dilebokke neraka ngantos
wujude menung ngantos cilik iteng ning urip. Cilik iteng mati ngoten nggih. Cilik iteng tesih wonten mripatipun kedep-kedep. Wah menika betul-betul pramila tiyang ingkang wonten donya menika sami takabur supados ngati-ati. Nyemplung neraka diobong nganti pun kantun alit sak tengu ning urip. Wa yakfina annahu idza hubisa fihi al-baul dzalla. Lan cukup bagi kita kehinaan manusia menika menawi ditahan pada dirinya apa itu kencing menungso menika pun bingung pun ketok hinanya. Ya ngapunten sak gagah-gagahi wong ora iso nguyuh. Wah menika pun bingung. Ngalor ngidul ajeng mlebu menapa kolahe dienggo wong ngoten niku mbok raja. Wah menika nggih bingung. Idza hubisa fihi al-baul dzalla. Wonten cerita raja ra iso nguyuh pirang-pirang nggih. Wah menika mboten iso nguyuh menika ditunda 1 jam lagi ngoten pun mboten kuat. Jadi disuwanaken seorang waliullah disuwuni tulung. Nggih niki waliullah biasane nulungi terus. Ning kalih raja niki mboten nulungi. Jalaran raja niki nggih rada takabur, at-takabbur 'alal mutakabbir shadaqah. Wali niki ngendika, ya yen kowe njaluk donga aku ya ora cuma-cuma, kudu bayar. Lah napa bayarane? Ya kerajaanmu kuwi. Ya diparo lah paling ora. Sing separo nggo aku, separo nggo kowe. Wah jalaran mboten kuat nggih. Nggih pun monggo separo ning panjenengan dongake gen kula niki ndang iso nguyuh. Saestu dongaaken kalih wali kala wau pun langsung saged nguyuh. Ning selama perjalanan mulih nguyuh terus ora mandeg. Nguyuh terus tekan ngomah. Tekan kerajaan pengen nguyuh terus. Wah niku raja ngutus utusan melih. Iki karep kowe ora terus nguyuh ngene terus ning ya sok nguyuh terus ya mandeg. Sowan mriku ya yen kepengin ya kuwi dudu urusanku kan gur piye gen iso nguyuh ngono tok aku wis wajibanku wis rampung. Lah iya ya kowe kudu njaluk donga neh. Sowan melih pripun enten syarate melih. Yen aku kon ndongake neh ning syarate sing separo kerajaanmu sing durung mbok keke aku iki kena aku neh. Nggih pun timbangane dadi raja ning nguyuh terus ngeten iki malah mboten penak dadi menungso biasa mawon. Akhiripun dongake melih mandeg normal. Lajeng rajane nggih konsekuen pun kula pasrahke kerajaan kula tak dadi rakyat panjenengan. Waliullah kalau ngendika pun wis rasah mbok keke aku. Wong regane kerajaanmu kuwi gur padha karo uyuh. Regane kerajaanmu kuwi gur padha karo uyuh. Nah, menika itu namanya waliullah ini tadi bersikap takabur 'alal mutakabbir. Terus akhirnya pun sadar. Kadang-kadang nggih niki welase Gusti Allah. Anggene raja niki ndak ora iso nguyuh niki janjane anugerah ingkang dadosaken akhiripun sadar. Umpamane sehat terus nggih dadi kaya Firaun niku ndak wau. 100 tahun ora tau lara. Nah menika kan akhirnya mengaku jadi pangeran. Wa idza taharraka alaihi araqus suda istaghath. Menawi sampun muncul keringat dingin terus mumat menika mesti bingung jaluk tulung kalih sinten kemawon sing istaghath. Qala al-Imam Ali karramallahu wajhah. Ngendika Imam Ali karramallahu wajhah,
Ajaban libni Adam taqtuluhu syaraqah. Aku ngumun marang Ibnu Adam. Wong dheweke kuwi yen kelelegen sesuatu kuwi iso mati. Syaraqah menika ghussah. Ghussah menika menapa menika barang ingkang mandek wonten gulu. Ghussah. Sah menika barang ingkang ngleleki menapa nyandet wonten gulu menika ghussah. Syaraqah menawi kelelegen yen kelelegen rada alit nggih, kelelegen bakso semanten iki nggih. Wis naudzubillah min dzalik pramila yen maem dahar bakso menika dipotol-potol, jangan membiasakan, ampun biasakan langsung dimplok bareng menika ampun. Nah, lari-lari alit nggih, jalaran wonten ingkang lari alit maem bakso mboten diawasi tiyang sepuhe keleleken bakso menika Masya Allah akhirnya pecah nggih. Termasuk sing rodok nyemelangi menika rambutan menika menapa menika licin. Menawi maem rambutan lari alit menika ampun dipun resnya panganan dhewe niku nggih kedah dipun awasi dikelontok mawon rumiyin mboten terus menungso menika yen kelelegen menika pecah dados menungso menika hina sangat. Wa tu'limuhu baqah. Dia itu disakiti oleh baqah. Baqah menika menapa menika tinggi. Menawi tilem kok dicokot tinggi. Wa ampun merasa tidak nyaman sekali. Wa tuntinuhu araquh, membuat dia itu nggih tuntin menika baunya menjadi ndak enak, membusukkan dia, membusukkan baunya. Menapa membusukkan dia? Baunya yang bau keringat, yang menawi keringat pun berhari-hari mboten diganti kelambine ngoten nggih, ambune menika sampun. Kula mireng menika wonten nggih. Tirakat niki tirakat ratus menika nggih. Ya rada aneh menika. Tuntinuhu araquh fa kaifa yatakabbar. Piye iso takabur padahal keadaane kaya ngono kuwi wis ora pantes banget. Menika. Atas menika ingkang dimaksud takabur inggih. Semacam ini kita harus berakhlak dengan akhlak Allah. Kadang kita menampakkan takabur kepada siapa? Nanging kepada semua manusia pada umumnya menika menapa? Kita harus tawadhu, kita harus menghinakan diri, kita harus melihat semua orang itu punya potensi menjadi lebih baik daripada kita. Senajan wong kafir kuwi yen sadar, oh bisa jadi dia menjadi lebih baik. Wong dheweke kafir tenanan apa meneh iman. Ahli maksiat wae tenanan apa meneh taat. Alhamdulillah wonten Solo menika sudah ada gerakan ingkang luar biasa. Alhamdulillah salah satu nggih berapa brandal menika kepanggih kalian rencang-rencang jamaah tabligh lajeng sadar nderek nggih termasuk nyuwun ngapunten premanipun Sriwedari menika tepang diajak oleh rencang-rencang bak tato. Alhamdulillah sadar bar menika mengadakan pertemuan atas pertemuan brandal. Judulnya indahnya agama di dalam pertemuan mantan brandal. Mereka wah sing do kumpulan tato sedaya Masya Allah. Nanging ada menapa perubahan ingkang saya sangat inggih
Ugi wonten Pondok Takmirul Islam menika nggih. Alhamdulillah adik kula Muhammad Ustaz Muhammad Ali menika menapa menika nggih wonten mriku kathah ingkang latar belakangnya preman-preman menika wah sakniki ngaji menika wah senajan belajar ngajine wangel banget ning alhamdulillah sami sadar nggih kalau mben kula kepanggih menika pas alhamdulillah panggih wonten masjid kula dicedhaki disalami lho panjenengan sinten kula murite Abah Ali ngoten Abah Ali adik kula mah panggilane mah Abah wah raine kabeh urung tato nganti tekan rai-rai kupinge bolongane gedhe sanget ning nggih pun dicopot kalau mben pancen dianting-anting Masya Allah. Terus ketinggal sampun, wah pun saya sangat ngibadah pun tenanan. Masya Allah kesadaran menika menawi Gusti Allah maringi sadar. Kita jangan sampai mau nyawang wong sing sak menika ijik ahli maksiat wis kowe wong elek ampun. Nanging penuh dengan kasih sayang. Siapa tahu orang ini nanti menjadi lebih baik. Wong zaman Kanjeng Nabi, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi menika tiyang ingkang kolombene Masya Allah. Inggih kaya ngoten nanging sesudah Islam semuanya berubah, semuanya menjadi baik para rawuh. Inggih pramila menika. Nah, lah kapan kita bertakabur kepada orang pada saat dia menampakkan. Ningin pas mboten ngetoke, kita jangan bertakabur. Ngetoke, waleh Gusti Allah windi ya niku namanya takabur. Kita harus menampakkan takabur. Nanging menawi dia diam, nah sudah kita juga tawadhu. Ini takhalluq berakhlak dengan akhlak takaburipun Allah Subhanahu wa taala. Nanging menawi kita nggadahi takabur saestu dalam merasa diri ini ada kebesaran, walaupun sebesar biji dzarrah, tidak akan mencium bau surga. Padahal bau surga menika bisa dicium dari jarak 500 tahun perjalanan. Berarti sangka swarga adoh tenan. Terus kita harus usir betul sifat takabur di dalam diri kita. Wallahu a'lam bissawab. Nyuwun ngapunten ingkang kathah. Monggo kita tutup sarengan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.